Dibawani sik. Bawa apa ora? Dibawani. Mingkar mingkor Mingkar Mingkar mingkur iki tebunge priyayi nek cara kene ya ewuh kuwi angel-angel. wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen mutan lelampahan kang kahuri tresno tulus nadyaningku bogas mara Konjuk temanten Mbah Kumisih adalah Bapak Sudarmo. Nah, iki Mbak Doni iki terus dikajengaken apa Mas? Blitar. Nggih. Konjuk temanten Mbah Darni. Mbah Darni, Mas. Mas Darni. Lali aku. Nggih. Kok gedeng aku. Mangga. Dicawisi lho, Mas. Yo yo we. Yae yo. Ono ning Jakarta. Oh. Bos Rani. Wedhus sing pincange lebih pira regane? Kotakan wedhus sih, Mas. Kotakan wedhus. Juragan wedhus. Oh alah, njaluk Mbah. Lah iya. Ayo. Catetan. Catetan
Darni. Hilang, Mas. Dar. Kok riwa-riwi nang ndi to? Oh, kae lho Mas ning kono. Ora ngono. Golek apa to, Mas? Kok kula kok iso ngetan. Golek apa to, Mbah? Kulon bali ngetan apa sajane galat. Ngono. Golek wedhus ilang. Embo, Mas. Wedhuse iki ning kene. Iki ning kene. Iki wedhuse. Sing ndi? Iki. Ya engko to, wong urung nang berita. Sabar ya, Aa. Waduh, rumah saku. Udah papat payu kabeh kaya udah endel. Ayo bacutke. Oe. Cedetan sajroning ati. Tan luntur saya merah. Aku kowe dadi Mergo leret tibake Blitar. Ayo, tiba Blitar.
ya Mbah. Matur suwun. Sunat ya Mbah.